dijumpuk bocah pas surian purnama. Marang ibune dheweke kok saiki jalan kembali. Ibu sampun dilarang terus sampun pancar jereng langit juga. Ibu adek sangarepe kori marang anake dheweke celaka. Pupu ora wedi mapakake srengenge. Si bocah nyuguhake srengenge ing meja ibu. Indo roti ambal warso kang direbut wong-wong ing mangsa iku. Yogyakarta 2022. Bocah nyuguhake srengenge kanggo ibune. Jeneng Sri Wintola Ahmad. Angka tanggalan gobrok ing jambat. Dijupuk bocah pasuryan purnama. Marang ibune dheweke kandha. Pupu sampun dilarang kandha. Sawise pembajar jereng langit jingga. Ibu adem sangarepe kori. Marang anake dheweke kelaku. Kupu ora wedi mapakake srengenge. Tatkala umur dongkap putuh, si bocah nyuguhake srengenge ing meja ibune. Pindha roti ambal warso kang direbut wong-wong ing mangsa udan. Yogyakarta 2022. Tepuk tangan. Yogyakarta,
Angko tanggalan kebrok ini jawab. Dicukup bocah pasurian purnomo. Marah ibune cewek kondo. Sabun bilangan kondo. Sabise pekacet jeneng lantinyo. Ibu anjek sama jeneng kondo. Marang anak cewek celaku. Aku orang penting mata lapis. Tak kalau umur berumah itu si bocah dibuatnya sungguhnya di hijau. Hindarapi anggal warso kamkir buk lelong enam soku. Kejamat toh satu rafsa dan songlah song nggih sabuse pembanjar jere
Tunggu. Ibu adek sangarepe koli. Marang anake dheweke celatu. Ibu ora wedi mapapake srengenge. Tatkala umur dungkap cucuk si bocah nuguhake srengenge ing meja ibune. Indoroti ambal warsa ing direbut wong-wong ing masa udan. Yogyakarta kalah hewu kalih likur. Bocah nyuguhake srengenge kanggo ibune dening Sri Wintola Ahmad. Angka tanggalan gobrok ing jembar dijupuk bocah Pasuryan Purnomo marang ibune Dewi Ekondo. Kuku sampun nilaraken entuk sawuse pepajar jereng langit jinggo. Ibu adek sangar tekon marang anake dheweke selaku kuku ora wedi mapakake srengenge. Kala umur bungkak beduk si bocah nyuguhake srengenge ing meja ibune. Pindoroti anggal warso kang direbut wong-wong ing masa ujung. Yogyakarta 2020.